Bubuk kae biyen tak goleren ning cagak kabak tulisan warna abang kuwi tandha larangan arek kae malu heten asmara biyen kae tanggung adem cinta ana kasur ana guling men Anu San, bagaimana rasamu? Wisnu Laras oke? Oke. Angkatnya ya. Catatan sakjroning ati. Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa.
pirsa wonten pamundutan podang kuning radadya apa mangke taturke tasih sarengan keluarga ageng